Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid At-Tauhid, ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sahidahipun Allah Subhanahu wa taala. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi tansah pikantuk rahmat sahidahipun. Mugi-mugi kita boten kraos nggih pun wanci rendeng insyaallah ya Pak nggih. Mugi-mugi dipun paringi kesehatan lan mugi-mugi dipun paringi perlindungan keselamatan saking musibah lan bencana. Biasanipun mangke Desember Januari niku kathah napa Pak? Kathah banjir, dereng mangke angin ribut nggih, tanah longsor lan sanesipun. Kita bersyukur dumateng Allah pilih kita ngantos wekdal punika taksih dipun paringi keselamatan. Amargi slamet niku ingkang dados harapan lan cita-cita kita sami. Sehingga yang sepah zaman rumiyin menika wonten ingkang maringi asma dumateng putranipun sinten Pak? Slamet. Enten malih ingkang dipun paringi asma Bejo, Untung, napa malih Pak? Rahayu, masya Allah. Sugeng, Sugeng ini berarti hidup nggih, hidup hatinya, masya Allah. Lan tentunipun menika ingkang dados harapan kita sami. Kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi bertambahipun umur kita sami lan bertambahipun wekdal ingkang kita lampahi wonten ngalam donya. Kita nyuwun mugi-mugi sangunipun kita menika tambah kathah. Harapanipun bekalan sangu kangge menghadap Allah mugi-mugi menika semakin kathah. Sehingga mangke wonten akhirat harapanipun menawi dipun timbang kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi amal kesaenanipun langkung kathah tinimbang amal keburukan. Salah satunggalipun cara utawi kiat usaha kangge inggih menika beratakan timbangan amal kesaenan inggih menika berusaha istiqomah anggenipun thalabul ilmi, anggenipun ngrawi pengaosan. Biasanipun Bapak Ibu pujianipun tiyang ingkang ngaji ngrawi pengaosan nggih pujianipun biasanipun mangke menawi wayah rendeng. Gremis sithik pamangkat. Ngoten nggih. Adem sithik pamangkat. Dan terus niku kadang nggih dimaklumi nggih. Kula wau teng mriki Sukarjo niku pun dan terus Pak. Ya, kula dan terus nggih dados saking griya niku pun ngagem mantel ning kula nggih harapanipun barangkali mungkin dugi pengkol nggih
pun apa? Pun terang. Ya, alhamdulillah malah mboten Jawa. Alhamdulillah. Kita langsungkan pembahasan hadis Arba'in An-Nawawiyah. Boten kraos kita sampun dugi pembahasan hadis nomor 3. Kalau ini hadis nomor kali sampun kita bahas babakan napa Pak? Islam, iman lan ihsan lan dipun tambah babakan hari kiamat utawi tanda-tanda hari kiamat. Kita lajengaken hadis nomor 3 menika ingkang jelasaken bangunan Islam. Napa Pak Bu? Bangunan Islam utawi pondasi Islam. Sehingga sejatosipun hadis nomor 3 punika wonten kaitanipun, wonten hubunganipun kalian hadis nomor kalih. Ning mangke wonten bentenipun. Napa ta bentenipun? Kita waos hadisipun. An Abi Abdurrahman, saking Abu Abdurrahman. Sinten Abu Abdurrahman menika? Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Sehingga hadis menika dipun riwayataken dening sahabat Abdullah bin Umar. Bin niku kan maknanipun apa Pak? Putranipun ngoten nggih. Sehingga Abdullah menika putranipun sinten? Umar bin Khattab. Lan Umar bin Khattab niku kan perawi hadis nomor setunggal lan nomor kalih. Ingkang sampun kita bahas wingi nggih Pak nggih. Sampun kita bahas wingi perawi hadis ingkang meriwayatkan hadis nomor satunggalan kalih menika Umar bin Khattab. Lah nomor 3 menika ingkang riwayataken sinten? Abdullah bin Umar alias putranipun. Radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridhai keduanya. Kenapa kok diucapkan atau memakai radhiyallahu anhuma, kok tidak radhiyallahu anhu? Jawabannya apa Pak? Amargi bapak dan anak niku sami-sami sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Bapak Ibu, termasuk adab ingkang sae menawi kita mireng nggih asmanipun para sahabat Nabi, kita dongaaken radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya. Itu kalau laki-laki, tapi kalau perempuan radhiyallahu anha. Kalau dua orang radhiyallahu anhuma. Menawi kathah 3 ke atas radhiyallahu anhum. Nggih radhiyallahu anhum. Kados dene Bapak wonten surat Al-Bayyinah. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abdullah bin Umar ngendika, pilih piyambakipun pernah mirengaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Buniyal Islamu ala khamsin. Buniyal Islamu ala khamsin. Islam menika dibangun di atas 5 perkawis. Ing hadis menika Kanjeng Nabi jelasaken bilih
Agami Islam menika kados dene bangunan. Bunia kan maksudipun dibangun. Ala buniyal Islam dibangun ala di atas khamsin 5 perkara. 5 perkara menika ingkang dados pondasi, ingkang dados dasaripun, ingkang dados rukunipun. Napa Pak 5 perkawis menika? Syahadati an la ilaha illallah, bersaksi bilih boten wonten sesembahan ingkang berhak dipun sembah kejawi Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, dan Muhammad adalah utusan Allah. Niki pondasi utawi rukun Islam ingkang sepindah inggih menika syahadat. Jadi Islam dibangun di atas 5 perkara. Yang pertama adalah syahadat. Dados Bapak Ibu kados dene menawi tiyang menika nggih damel griya bangun griya niku syahadat niku paribasanipun apa Pak? Pondasinipun. Enten mboten Pak tiyang damel griya langsung tembokipun? Mboten enten nggih. Biasanipun nek langsung tembok mengki gampil napa? Gampil ambruk. Terus ingkang terpenting menika pondasi. Pondasinipun dipun kiyataken menawi jaman rumiyin nggih tiyang menika badhe bangun griya niku biasanipun nggih pondasi riyin. Mangke sak samunipun pondasi kok artanipun telas napa Bu? Leren riyin nggih balik teng Jakarta melih. Apa nggih? Balik teng Jakarta mengke pun sewulan nggih tumbaske pasir lan boto kali semen ngoten nggih. Akhiripun saged nembok, saged napa pasang batako ngoten nggih. Telas napa Pak Bu? Balik melih nggih, mengke nggih atapipun. Ning kathahipun sederek kita jaman sapunika Pak enten mboten ingkang bangun niku sithik-sithik rumiyin. Pondasi mengke ditembok, nek bar tembok mengke baru atap. Kathahipun sederek kita menika zaman sapunika pun mboten sabar. Wis ra sabar golek, akhiripun golek napa? Golek utangan nggih. Golek utangan teng bank nggih. Mengke napa Pak Bu? Istilahipun ra sabar pengin ndang di omah ngoten nggih. Akhiripun mengke berat nek nyaur. Nggih. Utawi nek ra ditinggalipun wonten ra di kota ngoten kan enten KPR nggih Pak nggih. Kredit perumahan menika. Padahal menawi tiyang menika sabar nggih, nyelengi, nabung, insyaallah menika lebih meringankan daripada utang kathah riyin nggih utang terus mengke kabutan anggenipun nyaur. Amargi saestu nggih tiyang menika menawi terlilit hutang alias hutangipun kathah teng bank niki nggih sertifikatipun nggih pun dipun sekolahaken nggih istilahnya ngoten ya Pak nggih. Akhiripun kepikiran terus nggih. Ya tanggal menika pun wayahe napa Pak? Setoran ngoten nggih. Kita dongaaken mugi-mugi sedherek kita ingkang gadah utang mugi-mugi enggal-enggal lunas. Allah. Amin nggih. Hari ya, Masya Allah. Semangat ya Bu. Semangat ya.
Nggih. Ingkang terpenting janjinipun Kanjeng Nabi menika nggih. Salah satu haqqun 'alallahi aunuhum. Salah satunggalipun tigang golongan ingkang badhe Allah paringi pertolongan inggih menika tiyang ingkang inggih menika berhutang ingkang terpenting wonten niat sae saestu badhe nyaur niku insyaallah Allah badhe bantu, Allah badhe paringi pertolongan. Benten menawi tiyang nika berhutang ning mboten enten niat badhe nyaur, niatipun badhe lari. Amargi sak menika Pak nggih akhlakipun tiyang Islam menika nggih salah satunggalipun kedahipun menawi berjanji berhutang badhe nyaur tanggal sapunika menika berusaha menepati janji. Kejawi nek mangke bener-bener enten alangan. Ning kita sami menika berusaha tepat waktu lan amanah. Ananging menawi wonten alangan utawi sanesipun nggih ingkang maringi hutang niku nggih kedah menyadari, kedah nglenggono, nggih kedah maringi waktu tangguh dalam artian apa? Tambahi wekdal malih. Niku berkaitan kalian syahadat ingkang dados pondasi. Wa iqamis sholati dan mendirikan salat. Iqamis shalah. Lafaz mendirikan menika benten menawi ada isolah utawi sekedar melaksanakan salat. Memang tiyang menika kedah berusaha benar-benar mendirikan salat sebaik-baiknya. Mendirikan salat menika nggih kedah gangsal wekdal nggih. Ingkang bapak-bapak niku nggih kedah dipun usahaken salat berjamaah wonten masjid ganjaranipun pinten 27 derajat nggih. Semanten ugi kita nggih belajar fikih salat. Terus pundi to Kanjeng Nabi niku salatipun pripun bacaanipun, pripun gerakanipun niku nggih penting kita sinaoni. Supados bacaan lan gerakan salat kita menika sesuai kalian tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amargi Kanjeng Nabi sampun ngendika sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Terus kita benar-benar berusaha nyontoh dos pundi tata cara salatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa itaiz zakah dan menunaikan zakat. Wa hajjil baiti dan menunaikan apa Bu? Haji nggih, haji ke Baitullah, hajjil bait. Wa saumi Ramadhana dan berpuasa Ramadan. Dan mungkin Bapak Ibu enten pertanyaan, "Lho Mas, hadis nomor kalih wingi. Hadis nomor kalih wingi niku kan siyam rumiyin baru napa? Haji. Dan niki hadis nomor 3 haji rumiyin baru puasa. Sing leres pundi niki Pak Bu? Ingkang bener nggih kalih-kalihipun wong niki hadisipun sahih. Terus Imam Nawawi wonten kitab hadis Arba'in menika berusaha mengumpulkan hadis-hadis yang sahih. Napa malih niki Bukhari Muslim
sing wingi nggih Imam Muslim. Para ulama menjelaskan pilih napa? Hadis nomor 3 nggih menika saged dipun pahami bilih meriwayatkan hadis itu boleh secara makna. Dados tidak menunjukkan urutan. Dados apa? Tidak menunjukkan urutan hadis yang nomor 3 ini. Ingkang terpenting terpenuhi napa? Terpenuhi gangsal punika. Boten kok mangke terus kita ngendika rukun Islam nomor 5 puasa karena hadisnya ini, ngoten nggih. Terus sebagian ulama nggih menika pensyarah hadis jelasaken bilih napa menika hadis nomor 3 menika boten bermakni urutan amargi perawi hadis meriwayatkan hadis menika secara makna. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita bahas nggih bangunan utawi pondasi nggih saking inggih menika hadis menika ingkang jelasaken bilih Islam menika dibangun di atas syahadat, salat, zakat, haji, puasa nggih. Sesuai hadis menika pramila kita insyaallah badhe memahami kanthi saestu nggih 5 rukun Islam punika. Ingkang sepindah inggih menika syahadat. Syahadat Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah niku ingkang dadosaken tiyang menika saged dipun wastani mlebet Islam. Sehingga menawi dereng syahadat menika dereng mlebet Islam. Syahadat menika ingkang kita usahaken mangke saged kita waos nalikanipun akhir hayat, nalikanipun sakaratul maut. Kita berharap mugi-mugi mangke akhir hayat kita sami dipun tutup kanthi kalimat tauhid la ilaha illallah. Nantikanipun Kanjeng Nabi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir perkataannya menjelang meninggal dunia nggih niku la ilaha illallah niku bakalipun mlebet swarga. Masyaallah. Bapak Ibu jenengan pun pernah dereng istilahipun nembe nunggoni nggih sederek ingkang badhe seda lajeng dipun talqin purun boten ngucapaken la ilaha illallah. Napa namung meneng mawon, mendel mawon. Pernah dereng Pak? Napa jarang nggih kita biasanya pun jarang menemui sederek mungkin yang kita menyaksikan saat-saat sederek kita menika nembe sakaratul maut. Dan iki pentingipun putra ingkang soleh Bapak Ibu. Putra ingkang soleh menika nalikanipun tiyang sepah kekalih niku nembe sakaratul maut. Detik-detik mau meninggal dunia, detik-detik ajeng seda. Putra ingkang soleh niku selalu berusaha di sampingnya dan nanti akan berusaha mentalkin bapak ibunya. Niku masya Allah putra ingkang soleh. Benten nek menawi putra ingkang boten soleh
bapakipun ajeng meninggal dunia, napa? Pak, warisanku kok apa, Pak? Ngoten nggih. Pak, warisanku apa? Malah mikir apa, Pak? Warisan nih. Istilahipun nih, tiang sepahipun kan kadang ngoten nggih, kadang niku nggih babakan warisan niku terkadang menawi mboten dipun istilahipun dipun bagi secara syariat Islam mboten lenggono nggih dipun bagi kanthi syariat terkadang menika ndadosaken perselisihan nggih sederek kakak adik lan sanesipun. Niki Bapak Ibu harapanipun mangke napa kita saged lancar anggenipun napa maos la ilaha illallah. Semanten ugi mangke menawi wonten alam kubur menawi dipun tangleti malaikat man rabbuka. Jawabanipun apa, Bu? Rabbi Allah. Masya Allah. Siapa Tuhanmu? Siapa Rabbmu? Jawabanipun Rabbi Allah. Tuhanku adalah Allah. Rabbu adalah Allah. Sinten ingkang saged mengakhiri hidupnya dengan la ilaha illallah. Setelahipun apa? Dipun tutup yuswanipun dengan la ilaha illallah. Lan mangke saged menjawab pertanyaan malaikat inggih menika tiyang ingkang saestu memahami la ilaha illallah lan mengamalkan la ilaha illallah. Sehingga Bapak Ibu tugas kita sami napa? Berusaha memperbaiki kualitas syahadat kita sami, syahadat la ilaha illallah. Amargi para alim ulama menika sampun jelasaken, sampun membagi pilih syarat sah la ilaha illallah. Tiang menika dianggap sah syahadatipun nggih menawi inggih menika terpenuhi 7 syarat. Sehingga Bapak Ibu penting sangat pembahasan apa 7 syarat sahnya kalimat la ilaha illallah. Menawi boten terpenuhi salah satu dari 7 syarat menika saged dipun wastani syahadatipun dereng sah. Napa Bapak Ibu syaratipun? Para ulama menjelaskan syarat yang pertama adalah al-ilmu. Napa Bapak Ibu? Al-ilmu. Ilmu niku kan maknanipun pengetahuan nggih. Maksudipun bilih tiyang ingkang sampun bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah menika kedah mangartosi makna kalimat la ilaha illallah. Napa to artosipun, napa to maknanipun, ampun ngantos mengki salah paham. Napa Bapak Ibu makna saking la ilaha illallah? Tidak ada Tuhan selain Allah. Nggih. Maknanipun tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah. Nggih. Tidak ada ilah yang hak, la ma'buda bihaqqin illallah. Niki maknanipun. Tidak ada yang berhak diibadahi, tidak ada yang berhak dipun sembah kecuali sinten? Allah Subhanahu wa taala.
Amargi enten mungkin ingkang memahami Mas la ilaha illallah itu maknanya tidak ada pencipta kecuali Allah. Tidak ada pencipta kecuali Allah. Niku secara makna nggih memang leres tidak ada pencipta kecuali Allah. Ananging napa? Secara inti kalimat la ilaha illallah niku dereng mewakili, dereng sempurna. Karena orang musyrik pun dahulu nggih Pak Ibu nggih, orang musyrik zaman Nabi pun meyakini tidak ada pencipta kecuali Allah. Laras boten Pak? Suku Quraisy orang-orang musyrik itu kan nggih percaya nggih tidak ada pencipta kecuali Allah. Tapi enggak dianggap masuk Islam karena orang-orang musyrik masih menyembah Tuhan selain Allah, masih menyembah berhala. Terus apa? Kita kedah mangertosi makna saking la ilaha illallah. Berarti sembahan yang benar hanyalah Allah. Semua sembahan selain Allah niku batil, boten leres. Enten ingkang nyembah matahari. Enten boten Bu? Enten. Enten ingkang nyembah napa? Patung. Patung kok disembah nggih Pak nggih. Enten ingkang nyembah salib. Enten mboten? Kathah ibu nggih. Enten ingkang nyembah sapi. Enten mboten? Niku agama napa? Agama Hindu niku kan menuhankan sapi nggih. Sehingga ten India menika kan nggih enten larangan nggih Pak Bu nggih. Larangan kurban dengan sapi. Kalau umat Islam di sana kurban dengan sapi berarti Tuhannya orang-orang Hindu disembelih. Terus alhamdulillah kita menika masya Allah pikantuk hidayah mlebet Islam. Niku kita benar-benar saestu beribadah menyembah kepada sesembahan yang memang berhak disembah. Amargi tiang ingkang menyembah kepada selain Allah itu adalah orang-orang yang menghinakan dirinya sendiri. Karena menyembah patung, menyembah berhala, menyembah pohon, menyembah batu. Terkadang menika boten ginakaken kanthi saestu akal sehatipun. Terus apa? Syarat la ilaha illallah apa Bapak Ibu ingat sepindah al ilmu mengetahui makna la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kata sini kendikanipun Kanjeng Nabi man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa meninggal dunia dan dia mengetahui bahwa tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah, maka dia masuk surga. Hadis riwayat Muslim. Syarat sah la ilaha illallah nomor kali al-yakin. Al-yakin maknanya apa? Yakin. Napa Pak Bu? Yakin. Percaya maksudipun bilih tiyang ingkang sampun ngucapaken la ilaha illallah menika kedah meyakini napa ingkang dipun ucapaken. Ati lan manahipun kedah mantep sehingga boten kenging ragu-ragu. Amargi mungkin enten tiyang ingkang ngucapaken syahadat ning ragu-ragu. Niku syahadatipun boten sah. Dados kedah yakin
akan kebenaran kalimat syahadat la ilaha illallah. Niki Pak Bu nggih, sehingga ngucapaken syahadatipun nggih kedah yakin mantep nggih lan kedah napa nebihi perasaan ragu-ragu. Kados ini ngendikanipun Allah wonten surat Al-Hujurat ayat 15. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian mereka tidak ragu-ragu. Niki nggih, mboten kenging ragu-ragu kedah meyakini syahadat menika. Kedah yakin. Andikanipun Kanjeng Nabi wonten hadis riwayat Muslim, asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. La yalqallaha bihima 'abdun ghairu syakin fihima illa dakhala jannah. Pilih tiang yang ngendika, aku bersaksi bahwa tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah, dan bahwasannya aku Muhammad adalah utusan Allah. Tidaklah seorang hamba berjumpa dengan Allah dengan dua kalimat tadi tanpa keraguan, ghairu syakin, melainkan akan masuk surga. Dados Bapak Ibu, supados tiyang menika saged mlebet surga dengan kalimat syahadat niku mboten kenging ragu. Kedah ya, yakin. Syarat nomor 3, al-qabul. Napa Bu? Al-qabul. Qabul niku maknanipun apa Bu? Nek nikah niku enten napa? Ijab qabul. Qabul maknanipun apa? Menerima. Apa? Menerima. Maksudipun bilih tiang ingkang ngucapaken la ilaha illallah kedah menerima semua konsekuensi dari kalimat la ilaha illallah. Ya, menerima dengan hati, dengan lisan. Dados ingkang tiang ingkang sampun ngucapaken la ilaha illallah kedah menerima, mempercayai apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Kalau Allah dan Rasulnya sudah memutuskan sesuatu, harus menerimanya. Kedah napa? Sami'na wa ata'na. Kami mendengar dan kami taat. Termasuk kategori menolak utawi tidak menerima, menawi tiyang menika menolak syariat Islam. Niki berarti syahadatnya perlu dipertanyakan. Syahadatnya ada yang kurang. Menawi tiyang menika menolak syariat Islam. Amargi konsekuensi dari syahadat la ilaha illallah, syarat sahipun niku kedah menerima syariat Islam, menerima hukum Islam. Amargi enten ingkang menentang syariat Islam. Contohipun apa? Contohipun meyakini tidak menerima kalau salat itu wajib, atau menentang syariat Islam yang menjelaskan kalau orang mencuri dipotong tangannya. Dan ini berarti kalau menentang berarti enggak menerima syariat Islam. Atau mungkin tidak menerima hukum waris. Allah menikahkan sampun
jelasaken wonten Al-Qur'an bagian-bagian ahli waris. Kalau ada yang menentang dan menganggap ini enggak adil, berarti mereka tidak menerima syariat Allah. Terus tiyang ingkang sampun ngucapaken la ilaha illallah menika kedah menerima seluruh syariat Allah. Ampun ngantos menolak. Amargi wonten ingkang sampun ngucapaken la ilaha illallah ning ngendika salat ira wajib, Mas. Sing penting iki srawungi karo tangga apik, sae. Engko lak ya mlebu swarga. Enten mboten Pak Bu ingkang berpendapat makaten? Enten nggih? Enten. Kadang nggih enten bapak-bapak, Pak, nggo teng masjid salat berjamaah. Kadang jawaban Mas napa? Sik penting ki srawunge apik, Mas. Kanyang masjid ora apa-apa. Titip wae, titip ku nek nduding loro. Terus ibu ngoten, Pak. Nek nduding loro ini maksud tentang napa tasyahud ngoten nggih. Kula pernah mireng ki, Mbak. Nek nduding terus ibu napa? Ken kalih ngoten nggih, nitip dados salatipun napa? Nitip. Nah, amargi terkadang tiyang ingkang berpendapat makaten niku terkadang ngeten, Pak. Alasanipun ngeten. Ngopo kae, Mas? Salat kok ya isih main. Nah, ngoten nggih. Isih judi ngoten nggih. Nek Mas salat kok isih napa? Isih korupsi kan ngoten nggih. Sing disalahke napa, Pak, Bu? Salate. Sing salah mboten salate ngene niki ambakipun salat mboten saestu. Ibu-ibu ngeten. Ibu-ibu ingkang dipun suwun Bu, monggo jilbaban menutup aurat. Terkadang alasanipun apa? Ngopo kae Mas jilbaban? Jilbaban kelihatan alim tapi kok hamil di luar nikah. Ngoten nggih, contonipun ngaten. Nah, dados sing disalahke syariat Islam ngoten nggih. Ngoten ibu nggih. Terkadang ibu-ibu menika kan jilbaban ngaten. Sing penting ki Mas, dijilbabi atine. Nah, dijilbabi apa Pak, Bu? Atine ngoten nggih. Daripada jilbabi ning napa atine mboten sae kan ngoten. Niku napa Pak, Bu? Syubhat istilahipun. Lajeng syarat nomor pinten sakmenika? Sekawan nggih, al-inqiyad. Al-inqiyad maknanipun tunduk. Jadi seseorang yang sudah bersyahadat la ilaha illallah menika kedah pasrah lan tunduk. Janjane napa? Inqiyad utawi tunduk menika enten hubunganipun kalian qabul menerima. Tapi para ulama menjelaskan perbedaannya. Kalau qabul menika pernyataan kebenaran makna la ilaha illallah dengan ucapan. Terus qabul menika dengan ucapan. Sedangkan inqiyad menika ketundukan menika dengan tindakan, dengan perbuatan. Sehingga tiyang ingkang sampun mangertosi makna la ilaha illallah, sampun meyakini la ilaha illallah, sampun menerima la ilaha illallah, tapi kok enggak mau tunduk, enggak mau pasrah. Nah, menika napa? Mboten enten ginanipun. Amargi napa? Allah sampun paring pangandikan, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum." Maka demi Rabbmu, mereka pada hakikatnya tidak beriman
sampai menjadikanmu wahai Muhammad sebagai hakim yang memutuskan perkara yang mereka perselisihkan. Terus menawi tiyang niku berselisih nggih kedah tunduk dengan aturan syariat Islam. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati terhadap putusan yang kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Terus ketahuan ketundukan, kita tunduk dan pasrah dengan aturan syariat Islam. Syarat nomor gangsal inggih punika as-sidqu. As-sidqu maknanipun apa Pak Bu? Jujur. Dados tiyang ingkang syahadat ngucapaken la ilaha illallah menika kedah jujur. Jujur kepada Allah ketika mengucapkan la ilaha illallah. Napa Pak Bu maksudipun jujur? Maksudipun jujur pilih antara ucapan dan lisan, antara ucapan utawi lisan niku sesuai kalian ati lan manah. Tidak sebagaimana orang munafik. Kalau orang munafik itu enggak jujur mengucapkan la ilaha illallah. Mereka mengucapkan la ilaha illallah agar selamat saja, agar enggak dibunuh, agar enggak diambil hartanya. Sehingga kedah jujur saestu anggenipun ngucapaken la ilaha illallah. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang jujur, orang-orang yang benar. Wonten malih hadis nggih ingkang pentingipun kejujuran. Kanjeng Nabi ngendika wonten hadis riwayat Ahmad, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi dakhala jannah. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah jujur dari dalam hatinya, maka akan masuk surga. Dados Bapak Ibu, orang yang enggak jujur mengucapkan la ilaha illallah adalah orang yang mengucapkan syahadat dengan lisannya tapi hatinya mengingkari. Itu berarti boten jujur. Menika boten saged nyelametaken, bahkan termasuk orang-orang yang munafik. Para ulama menjelaskan termasuk tidak jujur. Termasuk tidak jujur dalam mengucapkan la ilaha illallah adalah jika ada seseorang yang mendustakan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti niku dereng jujur. Niku syarat nomor pinten wau? Syarat nomor 5 nggih, as-sidqu atau jujur. Syarat nomor 6 inggih menika al-ikhlas. Napa Pak Bu? Ikhlas. Maknanipun apa? Tiyang ingkang sampun syahadat la ilaha illallah
niku kedah ikhlas anggenipun ngucapaken kalimat syahadat la ilaha illallah. Jadi harus ikhlas ketika mengucapkan dan tidak mengharapkan kecuali ridho Allah. Ini kedah ikhlas. Terus ampun ngantos tiyang menika istilahipun ngucapaken la ilaha illallah tidak ikhlas. Ya. Mungkin ada yang bersyahadat la ilaha illallah tidak ikhlas, tapi tujuannya untuk menikahi wanita muslimah. Nah, berarti menika mboten ikhlas. Ala lillahi dinul khalis. Ingatlah hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Sehingga Bapak Ibu kedah ikhlas, boten kenging riya. Riya menika beramal karena tiang sanes. Semanten ugi ampun ngantos tiang niku syahadat tapi karena orang lain. Jadi dia ketika syahadat la ilaha illallah harus ikhlas benar-benar karena Allah, tidak karena orang lain. Fa innallaha qad harrama 'alan nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhallah. Kanjeng Nabi sampun jelasaken sesungguhnya Allah akan mengharamkan neraka bagi orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah karena mencari ridho Allah. Terus napa Bapak Ibu kedah ikhlas. Lajeng syarat nomor 7 nggih niki ingkang terakhir. Syarat nomor 7 inggih menika al-mahabbah. Kecintaan, rasa cinta. Pak Bu, kita dados tiyang Islam kedah mencintai kalimat la ilaha illallah. Kedah mencintai kandungan makna dari kalimat yang mulia ini. Sehingga tandanipun ya kita menika mencintai kalimat la ilaha illallah, kita nggih kedah mencintai Allah dan Rasulnya, mencintai apa yang Allah cintai. Kados ini kita ingin mencintai tempat-tempat yang Allah dan Rasulnya cintai. Mencintai Mekah, mencintai Madinah, mencintai masjid-masjid, rumah-rumah Allah, mencintai bulan Ramadan, 10 hari awal bulan Dzulhijjah. Jadi mencintai apa yang Allah cintai, mencintai para nabi dan rasul, mencintai malaikat, mencintai orang-orang yang jujur, syuhada, orang-orang soleh. Kita berusaha mencintai apa yang Allah dan Rasulnya cintai, mencintai kebaikan. Termasuk Bapak Ibu mencintai Allah adalah mendahulukan kecintaan kepada Allah daripada kecintaan kepada diri sendiri, anak, orang tua, istri, keluarga. Jadi yang paling dicintai ingin menikah Allah Subhanahu wa ta'ala. Menikah Bapak Ibu, syarat sah la ilaha illallah. Kita ambari malih nggih. Nomor setunggal apa Bapak Ibu?
Al ilmu artinya mengetahui makna la ilaha illallah. Nomor kalih napa? Al yakin, meyakini. Nomor 3 napa? Al qabul, menerima. Nomor sekawan al inqiyad artinya tunduk. Nomor 5 napa? As-sidqu artinya jujur. Nomor 6 al-ikhlas, yang maknanipun ikhlas. Nomor 7 al-mahabbah artinya mencintai, mencintai kalimat la ilaha illallah. Mugi-mugi kita saged ngamalaken sehingga harapanipun syahadat kita saged sah, saged sempurna. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, lajeng sak sampunipun syahadat napa Bapak Ibu salat. Salat menika wonten pembahasanipun piyambak ingkang terpenting. Sumangga kita sami berusaha jagi salat kita ampun ngantos bolong-bolong nggih, dalam keadaan apa kemawon ing kedah salat. Tiang ingkang sakit lan gerah wajib salat mboten Pak Bu? Wajib. Selama masih hidup wajib. Amargi sebagian sederek kita Pak terkadang napa berpendapat nek menawi nembe gerah sakit wonten rumah sakit mboten salat. Padahal ya kedahipun nalikanipun nembe sakit nggih kedahipun semakin mendekatkan diri kepada Allah. Ya biar disembuhkan penyakitnya, biar diampuni dosa-dosanya. Kalau sakit terus nggak sholat, semakin jauh dari Allah. Ngaten nggih. Lajeng nomor 3 napa? Zakat. Lajeng ita'iz zakah wa hajjil bait, nggih, berhaji bagi yang mampu. Yang terpenting Bapak Ibu nggih wonten niat. Enten niat pengen haji. Senadyan kita mangke mboten mangertosi nggih saged haji napa mboten amargi antrinipun pinten Pak? Antrinipun sakniki pinten tahun Pak Bu? 28 tahun. Masya Allah. Dados kemampuan menika nggih mampu dari segi materi, mampu dari segi fisik, tenaga, dan mampu nggih angsal napa angsal kuota haji niku nggih. Ingkang terpenting Bapak Ibu enten niat, enten keinginan, kedah enten perasaan apa Pak Bu? Rindu untuk pergi ke Baitullah. Enten perasaan rindu tawaf Ka'bah nggih, mengelilingi Ka'bah. Enten kerinduan wukuf di Arafah, kerinduan dengan Mekah, Madinah, Musdalifah, Mina. Terkadang kita niku ngerasakan nggih niku rindu. Pengen sangat nggih ibadah haji napa melih nalikanipun kita mlebet bulan Dzulhijjah nggih. Masyaallah kata sangat ingkang haji kita nggih pengen sangat kan ngoten. Sing penting niku nggadahi niat, nggadahi keinginan, nggadahi kerinduan. Ndonga berdoa niku insyaallah niku badhe napa? Badhe Allah kabulaken, menawi dereng dipun kabulaken mangke pahala doanipun disepun simpen mangke wonten alam akhirat. Ngoten nggih. Dados tidak ada doa yang sia-sia. Yang terpenting memperbanyak doa. Lajeng nomor tingkat terakhir wasami Ramadhana. Semanten ugi Bapak Ibu nggih kita menika nggih rindu kalian bulan Ramadan, bulan siam nggih.
sebagaimana para ulama dahulu 6 bulan setelah Ramadan menika napa berdoa mugi-mugi amalipun dipun tampi, lajeng 6 bulan sebelum Ramadan menika rindu untuk bertemu dengan bulan Ramadan supaya bisa merasakan lezatnya nikmatnya puasa Ramadan. Mugi-mugi Bapak Ibu kita saged ndandosi nggih menyempurnakan ingkang dados inti utawi rukun Islam ingkang gangsal menika, mugi-mugi saged sempurna. Allahumma amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged dipun aturaken wonten kekeranipun nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi bermanfaat. Kita cekapaken semanten nggih Bu nggih. Amargipun Jawa nggih. Penjawa. Betapa payung mboten? Betul mantap nggih. Kita cekapaken akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.